bagiannya Pak Ramno ya. Hey. Seperti akan nak muni langit terus dia gawe eduk karena tidung pengi gak aku kopral Rono. Lah iya gak usah. Lah iya gak usah. Kok gak usah ya? Alhamdulillah. Mas? Monggo. Monggo toh. Ayo. Aku kan aslinya lali loh Mas. Bocah kok usah. Hei. Aku anaknya ngenangin, mau tau Mas karo mikir, iki terusannya piye. Oh, iya. Aku biasanya gak ngerti langit, terus iling yuk. Iki mau gak patah iling. Piye bu? Catatan, catatan. Bucah. Gua terus salah. Yeah.
bocah kok sok. Durung, durung. Ngapetane nggih, Pak? Kondok lali. Langit. Aku lali. Piye? Langit. Jarine wong desa kae turunkan duit sak karung. Iki lho ngomongi penyanyi sing iki lho, wong lajer iki lho. Mosok langit turunkan duit satu karung gitu. Wis wis. Mengke tukang sotenge tak bagi seprapat. Dibrandom ke seprapat karo bosmu barang ya. Bosmu dadi kae sakjane duit ngelur wae. Bose ra melu kok. Bose ra melu. Ya.